Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 7. Alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmah wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmah. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladzina tabu. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladzina tabu. Faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adzabal jahim. Faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adzabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannatin adnin allati wa'adtahum. Rabbana wa adkhilhum jannatin adnin allati wa'adtahum. Wa ma salaka min aba
yawma idzin faqad rahimtah wa minhuma nasina wa alimna minhuma jalna wa razukna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Alladzina yahmiluna mikul samaka arsha diarsa waman haulahu sekitar kiwa tengene ares iku yusabbihuna sabbaha yusabbihuna sapa bihamdi rabbihim lawan muji pangerane wong wa yu'minuna sapa bi lawan wa yastaghfiruna jaluna sepura sawake liladina maring amanu sapa rabbana wasita sebar panjenengan kula sayin apa nih rahmatan wa ilman lan ilmu Faghfir mugi liladina tabuan sapa wong apa tabu obat sawake watabau lan manut sapa sabilaka dalam panjenengan wakihim lan permohonan iku ya apa? Mugi him ada bajahim eksane alladzina wa kayamiluna mikul samaka arsaing aras waman lan wa khaulahu wa tengene aras iku yusabbihuna maca tasbih sake bihamdi rabbihim lan muji pangerane wa akeh wa yu'minuna lan percaya sawake bi kelan Allah
wa yastaghfiruna lan jalukake sepura sapa akeh liladina maring akeh amanu kang padha iman sapa wong Rabbana do pangeran kula wasikta jembar panjenengan kula sayin atas segala sesuatu ing atase sembarang kali saben-saben sawiji apane rahmatan jembar rahmati wa ilman lan jembar ilmune faghfir mugi ngapura panjenengan liladina maring akeh tabu kang tobat sawake wa tabaulan manut sawake sabila kaing mergi panjenengan mergi ngerti mergi? Hah? Ngerti mergi apa? Apa? Mergi marga jasa apa jasa marga itu? Marga apa marga? Jalan mergi marga itu bahasa apa? Bahasa India. Ihdinas siratal mustaqim mugi panjenengan dahaken dhumateng kula siratal mustaqim mergi ingkang lurus itu bahasa India mergi ku. Oh, India. Marga. Wakilan mugi ngrasa panjenengan wake ada jahim siksa neraka jahim. Dadi wong akeh sing mikul ares wong pira? Wayah milu dalile di zaman muni-muni iku. Kok iso muni 1000 lho ayate ndi? Wong pira sing mikul ares? Pinten? Setunggal. Oh ngawur. Wa yamil arsa rabbika heeh fauqahum yauma idzin sama pira samania 8 iso sewidak itu pira dah 80 juta. Ora ragu-ragu sih. Bukan, surah 69. Adra. Surat apa? Weh, ketemu Adra. Ayat 17. Sama Nia 8. Ora geraguan. Wa yamil arsy rabbika fauqahum yauma idzin samaniya wong 8. Wa man haula yusabiquna bihamdi rabbihim. Lah wong sing di sekitar arsy kono ya maca tasbih. Ana hadis nerana setiap jarak 4 jari iku ana malaikat yang bertasbih, malaikat yang bersujud. Jadi penduduk langit itu sangat padat. Nek kabeh padha maca wa bihamdi rabbihim karo maca tasbih tahmid wa yastaghfiruna lilladina amanu jalukna sepura nanggone wong sing iman luwe enak kan sama iman tok wis dijalukna sepura sapa gak gelem iman raugai
Dungane ngene, Rabbana wasita kullasain rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu maring akeh sing padha tobat. Mulane iku istilahnya apa wasilah, ngerti wasilah? Dadi menyebut sifat Allah rahmatan wa ilman baru memohon ampunan. Lho. Surat 42 surat apa? Ayat 5. Ojan. Akan samawati yatafattarna min fawqihina wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Amin. Ala innallaha huwal ghafurur rahim. Artinya Akan samawati. Kaisa. Wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi. Apa artinya? Maca tasbih njalukno sepura kanggone wong sing ndek bumi. Syaratnya ya apa? Lil ladzina tabu wae sing taubat. Nek gak tobat ya gak oleh. Lakoni dosa gak gelem tobat. Gak oleh ampunan. Nglakoni dosa to di ngapura. Nglakoni maneh tobat maneh di ngapura. Nglakoni dosa maneh tobat maneh di ngapura. Pimpiro ae di ngapura. Lah nek sampean gak kesalahan karo aku. Seprane cak duwe sampean tak colong piro? 50.000 ya wis gak apa-apa. San. Dibaleni maneh ping pindho. Ping telu kira-kira ya apa? Wis gak sepura-sepura man balekno. Iku lek kesalahan nanggone menungso. Nek Allah ping piro ae pokoke gelem to tobat. Tapi lek wis tenggorokan apa nyawa dikene terus tobat. Gak iso. Kayak sapa? Firaun. Ya apa tuh amunine? Firaun. Ya apa Mas Dik? Mas kelep lho. Mas kelep. Amantu billadzi amanat bi banu Israil. Agar diseneni karo Allah. Ana bakat asaita min qablu. Surat apa? Ngertos. Kana surat ngertos iku. Ini belum ngertos. Agar mudia iso lek sapa Hanif ae. Masih Ahsan ya iso. Akhir di ayaman najika. Bibadanika. Ditakuna. Terus liman khalfaka ayah surat Ali Imran aja. Al-Qasas saya kira Bang. Ayo bertanggung jawab sampean gituan. Mune Al-Qasas surat pira-pira. Ayo syukur muni ae Hanif ya iso, Ahsan iso. Pasti ya iso. Angger muni Al-Maidah. Asa gak sama apa nanjene. Wis ketemu.
hatta idza adrakal gharaku qala amantu annahu la ilaha illalladzi amana bi banu Israil wa ana minal muslimin al-ana wa qad asaita min qablu wa kunta minal mufsidin fa ya man najika bi badani kali takuna liman khalfaka ayah tutu ibu ayah bisa ketemu surat Yunus wes terus surat ayat pira oh karo muni kais apa suwe jadi sak piro yang nglakoni dosa selagine gelem tobat di ngapura watabau sabilaka lan manut wakim adzabal jahim dadi disepuro dijaga sangka siksa terus Rabbana ya pangoran ingsun wa dakilhum mugi nglebahaken panjenengan ewa akeh sapa alladzina tabuat tabau sabilaka wa dakilhum lan mugi nglebetaken panjenengan ewa akeh jannati adn swarga alatika wa ataum janji panjenengan hum ing akeh waman lan wong salah kakang soli min abaim sang bapak-bapak yo akeh wa azwajim lan pira-pira bojo-bojone wong akeh wa dzurriyyatim lan dzurriyae wong akeh keturunane wong akeh bukan surat 44 surah Al-Dukhan ayat 56 la yadukuna fiyal mauta illal mautatal ula wa waqahum adzabal jahim surat 44 ayat 56 ketemu surat Yunus ayat berapa? Surat Yunus ayat 90, 91, 92 ceritanya nah sama Fir'aun ya Allah jenengan lebetaken swarga bapak-bapake bojo-bojone lan keturunane wong akeh. Dadi nek iso rombongan kan asik. Ya. Rombongan mlebu swarga. Bukan surat At-Tur. Ayat 21. Walladzina amanu wa tabazzum dzurriyyatahum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma'alatna min amali min sayyi kullu mri'in bima kasaba rahin. Surat At-Tur ayat 21. Dadi wong sing iman diikuti keturunane kelawan iman. Dadi rombongan mlebu swarga. Sak anak-anake, sak putu-putune, sak buyut-buyute, sak canggah-canggahe, sak utek simure, sak bapak-bapake, sak mbah-mbahe, sak buyut-buyute, sak canggah-canggahe, sak utek siur dan seterusnya. Dadi rombongan mlebu swarga wa azwaji pira-pira bojone wong akeh
bojone masih bojone papat wong soli kabeh. Kok lho? Bojo sing penting ayu. Pokoke soli. Lho. Nek perlu ya sugih. Pangkat. Masih ayu sing penting soli. Masih ayu. Sing penting soleh. Masih bojo papat juga apa-apa wong soli kabeh. Waduriyati mana keturunane wakeh. Bojo sita ndek anak selawi, bojo papat lah ya wis ketok 100. Dewi. Apa? Enggak oleh. Sama kenal sahabat Anas. Oh, anaknya 100 lebih. Sauge. Pak ana keterangan nih. Lah bojo 100 sing kira-kira bojo situk ta. Ya gak mungkin sih. Lah iya. Ada bojo misalnya mati terapi maneh 5, mati rabi maneh 6. Iso kan sampai 10. Pokoknya sing urip pancet papat. Jadi seanak tuh turune Saman kenal Osama bin Laden. Afrika terkaya Raja Afrika. Dulur iku ana 50. Dulur nopo? Ya dulur tunggal bapak sih kandung mosok 50 bab ibu Zito. Nggih. Lah iku sanak turune mlebu swarga. Innaka anta utai panjenengan ikal aziz ma perkasa hakim maha wicak wakihim lan mugi ngrasa panjenengan ing wake asayiati pira-pira kaelekan waman lan wong taki ngreksa panjenengan sayiati yauma idzin pira-pira kaelekan dina iku waman lan sapane wong taki ngreksa panjenengan asayiati yauma idzin eleke dina iku Paka jarang cinta, mongko teman-teman melasi panjenengan ing wong wadalika ta mengkono iku wa utai daiku fauzul adim kabejan kang agung. Wah, kebejan sing luar biasa. Bukan surat At-Taubah 111 Inna wastara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul ka'apal lahumul jannah. Terus yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalu wa dan alihaqan fit Taurat wal Injil wal Quran. Waman awfa bi ahdi minallah fastabsiru bi bai'ikum alladzi bayatum bih wa dzalika huwal fawzul azim. Niku kabejan kang agung. Dadi wong iman iku wis dituku swarga. Nek kate kamu wis swarga ya wis rugi besar. Mereka wis dituku karo swarga. Ya apa carane? Wayakatuluna wayuk perangan dipateni utawa mateni fi sabilillah di jalan Allah. Nah, itu perdagangan yang sangat beruntung. Pak dana alaihi hakon fit Taurat wal Injil wal Quran.
Iku perjanjian Allah baik di dalam Injil maupun Quran. Di dalam Taurat yang ngono iku. Mulane bunga kelawan apa? Perdagangan dengan Allah. Saya di sini ada pertanyaan? Kalau ini kan sekarang kan Palestina ini kan waktu terus yang kita lakukan itu saya itu Saya sampean iso nyumbang donga ya nyumbang donga. Tenaga ya budarono. Karena lek iso ya wis boikot produk Israel yang mendukung Zionis. Itu salah satu di antara perjuangan Kafaratul Majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.